Siap ya. Spesial. Yo. Uye. Buat Karang Taruna, joget Pasukan kabeh. goyangnya yo. Manugal bakti bareng-bareng yo. Ini yo. Penasik ya. Uye. Yo man. Ayo mas, ayo mas, ayo mas. Ora ono rong taun nggonmu dadi presiden dipaksa mudhun parlemen. Uye. Uye. Jarene kasus ngono, jarene kasus ngene ning ra ono nyatane. Jadi lawan politik orde baru. Ayo mas, yuk. Jadi korban ambisi reformis palsu. Ayo mas, iyo. Nadyan cacat netramu nanging ngerti batinku. Endi kucing endi asu. LSM opo partai, ormas opo mong RT, sing penting tumindake. Kelingan welingmu sing prasaja. Agama ngayomi jagat raya. Yo, spesial. Terima kasih. Dan cacat netramu.
Nggih, siap. Anu sing ngombe kok